matur wonten ngapun dening Allah Subhanahu wa taala punapa dalu enjang menika ingkang manani kita sedaya saged antawi ulaman saya secara langsung napa mboten langsung wonten enjang dini hari menika pulang saking kuat ageng ada kula Hasanuddin bin Busiri enjang menika badhe kamitan nggih kamitan ingkang remen nggih insyaallah boten kanggo malih badhe ninggali ibadah haji pindah teng tanah suci Mekah Al Mukarramah badhe nglampahi sedaya rukun syarat sunnah haji. Mugi-mugi kita sedaya ingkang sampun rawuh saged nyekseni sarengan lan mugi-mugi ingkang sampun pindah haji saged yakinipun haji nipun ingkang habtabrul lan mabrurah lan ingkang dereng pindah haji kita sedaya Allah gampelaken enggal-enggal napa dangu-dangu saged nglampahi ibadah haji. Amin. Allahumma amin. Selajengipun selawat utawi salam mugi tansah kepetaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita antu-antu syafaatipun wonten yaumul kiamah samangke. Iki kita sedaya angsal syafaat. Amin. Selajengipun kula minangka kalangan basa keluarga kating setunggal ngaturaken bunging panuwun ingkang tanpa pindhan punapa wonten legal ingkang sak sekeca-sekecanipun sare utawi kita saged ngantawi wali matur sapan adik kula Hasanuddin bin Busiri Haji Busiri bin okay. insyaallah kecatet amal ingkang sae amal ingkang soleh dumateng kula panjenengan sami. Amin. Insyaallah menika saged manani kita tambah derajat kiyatipun takwa kita dumateng Allah Subhanahu. Amin. Adik kula Hasanuddin badhe nyuwun pamit wonten nyuwun pamit dumateng kula panjenengan sami lan mboten dangu malih mangke kita nyeksiaken adik Hasanuddin badhe jengkar kesah tidak niat kanthi bekal takwa dumateng Allah insyaallah kita sami-sami ndongaaken mugi-mugi saking purwoko madyo lan wusono lancar sedanten pun. Amin. Kita nyekseni bilih adik kula Hasanuddin nika adik piyantunipun sae. Amin. Saestu salih saestu. Insyaallah kanthi tindak haji nika lancar sehat. Amin ya Allah. Sampun saking purwoten magya lan wusana mangke tindak teng Kudus arwaninya selajengipun tindak wonten Semarang bandara lajeng bandara Jakarta lan dumugi Mekah Al Mukarramah lan insyaallah saged nglampahi sunah-sunahipun syarat wajib rukun lan sunah-sunah sedatunipun kanthi sampurna. Amin. Sae-sarenipun lan sak sampunipun insyaallah wonten akhir bulan Juli menika mboten kelentu jadwalipun nggih tanggal 29 Juli sampun wangsul malih lan kondur tai wangsul dumugi griya kanthi nyandang haji ing jamaah. Amin. Salajengipun saged jadi kemajuan haji. Amin. Selajengipun
kula arep saking asma keluarga hadir kula sanubin nyuwun mapunten menawi wonten babat ingkang boten kanani boten pas selah bawa pangucap punapa kemawon mugi-mugi para lenggah arupi sedaya pamu pelawit tepali paring sedaya panak sama yes. Lajeng insyaallah haji menika di arep-arep tiyang kata ingkang dereng tindak insyaallah tindakipun adik kula niki tindak ingkang sak sae-saenipun sak remen-remenipun saking Wusono Madya saking Purwoko Madya lan Wusono lan sedantenipun kalampan janji sae sang amin. Lan insyaallah kita ingkang sami Allah paring kata kasarasan kayu jengan lan kita antu-antu pamungkur panake satu pulau mungkin sedanten yang dua tahun dengan ingkan di lujen sedanten lujen pun pulau pribadi saya itu angin pun nanggapi kalau lega kami tak cipuk nombe saya itu pulau nyuwun bungin karena punten saya selalu di kemawon menawi anggen kewajo nanggapi konten injang dini hari menikah anggen sami-sami derakan adik pulau Hasanuddin nyuwun karena punten sedang terlipun makatan ikan makan mungkin kata manfaat itu semakin setuju seperti keluarga sama ke nyuwun doa jumatan Bopo Kiai Haji Shon Zaini doa ini pun untuk pemberangkatan sama mengatakan kakek pulau lang pulau Abdi dan diwasan bila hidayah wal hidayah wal ridho wal inayah Allahumma ihdina shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wallahu al-muwaffiq ila aqwamit thariq assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.